Halo dulur-dulur, kembali lagi di Cocot Walas yang ke-90. Guys, selalu admin ingatkan bagi si nonton video ini aja lali sabrek, like, lan komen aja admin semangat bercocot ria terus. Karena sabrekmu semangatku. Lagi ceritanya seekor wedoan lagi selingkuh, guys. Bergendak dengan gaya nek kolam, tapi sayang bojone mulai awan. Garangane topo gaya watu nek jero kolam wedi konangan. Ora iso ambekan mati konyol meh dipapak malaikat. Untung bojone ngale nyepot kaos, soalnya cemot kabeh kena kecap pas mangan kerupuk. Percuma ndelik lah mau ngono CCTV. Okay, people, everybody see, I am under the water, guys. I do kum-kum every day. Wiki wak kembungi ingai-ingai nek ngarep kamera. Gawapre tak oseng-oseng lo kon. Ngalio. Oh. Lagi ceritanya peda Mioe lagi loro boyok, guys. Bosok soalnya kakek yang digawe gunung, dijejeli bensin oplosan. Selain itu bendino ditumpai celeng kembung. Celeng kembungnya gak gelem diet, senengane nonot tapi gak gelem urunan bensin. Yo iku ciri-ciri nih. Sepurane yo guys, bagi sing medayo lek jaluk suguhan es gak ono, soalnya kulkasnya rusak. Lek gak percaya delok niki. Loh. Lah lek jaluk sing seger-seger sementara mimik banyu kloset ae. Eh, awas onok montor. Wow, gerang goblok picok. Woro-woro rapat. Tobrok kon. Des, luat. Ye, montore rusak. Ayo syukuran. Ojo lali sarapan, Lur. Kesehatanmu lho. Nah, sarapan sih, guys. Iki nek Jepang arane gudir lontong laut iki. Gawe tombol lemah syahwat. Sing biasane 60 detik saiki 60 jam. Mari tempur langsung geblak kejang-kejang. Saking rosone, cocok iki gawe bojomu sing njaluke main maraton. Monggo diuntal. Aku ngingu kadal ket SD. Saiki wis gede delokan lah iki. Oh, tak melokno tinju. Kadale tak jenengi Yuda. Wingkae metisil delokan. Lek gurung sarapan mesti ngene iki. Kaya wong kremien. Wo, lagi latihan, guys. Noyor demit iki. Oh.